Wonten dawuh, Dek. Wis aja ditutupno. Nggih timbangane blakrak teng pundi-pundi, Ndara. Pokoke nyangka ngoten mawon, Dek. Kakang Semar, wonten dawuh. Kagong, nggih, wonten dawuh. Ngaturaken sembah mangabekti kula, Den. Kula nggih ngaturaken sembah mangabekti kula. Tak trima kaliyan puja pangestuku tampanana ya Kakang Semar. Kula tampani asta kula kekalih dadosaken jimat anggen kula bisa wonten gumelaring jagat raya ngantos merpeki wonten ing Karang Perdusun ngriki Den wonten napa? Ini ya Kakang Semar. Teka laku swanana ing praja Ngamarta marang Yai Sami Aji lawan adikku Bratasena. Arjuna kelawan Nakula Sadewa. Wonten napa, Den? Dina samangka ana wong kang bakal nggayu matine para Pandhawa, utamane aku kelawan jeneng para ya Kakang Semar. Sinten, Den? Gak sisip paring asma Begawan Dewa Buddha, putra muriting Begawan Durna kang ana ing Sukalima. Ndara kula, Dek. Mila tiyang gesang wonten gumelaring jagat raya niku boten gampil nglampahi, Ndara. Bilih kula kalih panjenenganipun alapatine. Bilih menika sampun titi wancine kula kelawan paduka nggih boten napa-napa. Bila darah titi wancine kula kelawan panjenenganipun alapatine kula boten nrimakaken paduka. Iya. Kok ji enake wong gaelok kei nyawa ada. Ya nek mateni pete moro dibilang nek mateni menungso. Samar dina iki para Adyabala Kurawa Senadyangi Begawan Dewa Buddha kang tumuju ana ing negara Ngamarta ndoleki para Pandhawa. Lho niku nuwun sewu. Niku karepe yo napa, Jen? Ya ono yaene negara Ngastina lah gak tau ketekan Wahyu aku. Lho nggih, mboten tau tumon masih lakon sembarang kali mboten tau tumon nek Ngastina niku enten tumuruning Wahyu. Lho lak ngoten. Bener bilang iki. Lah sing saged nrimo Wahyu niku mboten wonten malih ndara-ndara kula Pandhawa lak ngoten. Ndara. Iya dong bener lan iki. Oh, iki masalah ini. Jadi Kurawa niku kepengin oleh Wahyu supaya wahyune niki mboten semat mudhun ten negara Ngamarta mudhun ten Ngastina. Lah ngoten. Bener kok, bener. Iku sing dadi kekarepane Prabu Duryudana. Ya Begawan Dewa Buddha. Lajeng dos pundi, Ndara-ndara kula Pandhawa wonten pundi? Dina samengko Kakang Semar tautus mlebu ana ing wana Martalaya. Gayo kanugrahane Gusti kang bakal ana mudhuni wahyu kang iki dina ana ing negara Ngamarta. Negara Ngamarta ilang katentremane mula dak utus tumuju ana ing alas Martalaya gayo kanugrahane Gusti ateges njaluk wahyune Gusti wahyu katentreman. Ngono Kakang Semar. Ngoten nggih, Den. Lajeng paduka tekados ta pundi? Mula iki dina aku tumuju ana ing Karang Kadempel kene. Ngajak Kakang Semar lawan Bagong ngombyongi para Pandhawa kang ana ing Martalaya.
Gayo kanugraning Gusti supaya aku kelawan Bentara Jaga ana ing lawang mlebuni alas Martalaya. Film katen monggo Den. Derekaken mangke paduka Ndara. Tut mulai kudu kakang. Wong wis iso nganggo-nganggo. Iki tekan sidol. Sang Pati Arya Kantarati wonten dawuh. Sang Perembahan. Kula ngantos mijil saking negari Ngamarta moyak para Pandhawa boten nemokaken. Tumuju dhateng Karang Kadempel inggih suwung komplang boten wonten Semar kelawan Bagong. Menapa menika sampun sumerap bilih. Kananing dipun alapatine para Kurawa ingkang mijil saking Ngastina Sang Perembahan kuwi semangkunu Sang Pati bila lajeng wonten pundi tak dulu saka netraku mlebu ana ing sajroning wana tak uber kon parah. Aja waran Ciliteng Karabu. Dina samangko Yayi. Dina samangko mlebu ana ing wana Martalaya kene, Dik. Lawan Yayi Samyaji Arjuna dalah Nakula Sadewa. Ngredatina nenuwuna marang Gusti kang akarya jagat, tumungkul marang Dewamu Bratasena.
jaluken wahyu katentreman kanggo nentremno kang ana ing negara Ngamarta Bratasena. Crita kakaku yen kaya mangkono ngestokno dawuhmu. Terus dewa kuda sumawana para Kurawa kang wijil saka Ngastina. Mengko pun kakang lawan Semar uga Bagong sing jaga ana ing lawang percabakan. Wana Martalaya kene Bratasena, aja kegudo atimu. Pertapa ngregatina marang Gusti Jaluka ya Bratasena. Yen kaya mangkono tak estokno dawuhmu. Iki dina nang tak mlebu ana Wana Martalaya kene tak nenuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat njaluk budhuning wahyu katentreman ayet kaya mangkono. Aja nganti bocahan Bratasena. Kananing para Pandhawa ingkang salebeting wonten ing Wana Martalaya Kuntadewa Arjuna Panengga Pandhawa Arya Bratasena Nakula Sumawana Sadewa Sendhaken asta suku tunggal kumpul kira dene wong mati-mati yo nuwun wonten ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat ngantos dunalika semanten wonten cahya muncar mencara ing kadya mutya pertanda cayaning pamoring rasa sukma panguwasa nalika lajeng jumejer yen kepadang sanes bebatasaning Sang Prabu Muntadewa ya nah yen pancen rekasaku anggur urip ana ing gumlaring jagat raya sing kaya mangkene ya tak lakonake wis nek aku gak wani rekoso berarti aku gak wani urip oleh pacoban saka Gusti Kang Maha Kuwasa kaya mangkene ya tak lakonake
nganti ana manungsa kang wani bakal ngalapati ning para Pandhawa. Wonten cahya sak kemiri cendhol ageng nggih sumunar wonten ing antariksa cahya cayaning nur kang manjing pertanda Pandhawa angsal wahyuning Gusti angsal kinarya wahyu katentreman nentremaken wonten praja Ngamarta. Madanging jagat raya Sarya monjo arsa madanging jagat raya waya esuk srengenge kulon barane waya esuk srengenge kulon barane wonten dawuh Kakang Nalendra sapatemon lawan paduka wonten lebeting wana Martalaya mriki Kakang Nalendra Bratasena iya aja ana waran crita kang kagung wonten kasihan dawuh dalem kira nak kula sadewa inggih wonten dawuh inggih wonten dawuh wonten cahya sakmiri jendela gengi cumlorot saking antariksa mlebet wonten ing wana Martalaya mriki inggih pertanda wahyu sampun manjing dhateng para Pandhawa inggih menika wahyu katentreman nentremaken wonten ing praja Ngamarta Kakang Nalendra kula ingkang dipun alapati kelawan dewa Buddha Sumawana sangganing para Kurawa pilih mekaten Yai kula aturi panjenengan kantun pinarak Bratasena iya aja ana marang padangna iki dina negara Ngamarta yen kaya manggutu karya slamet diteng kakangku sing ngalapati ning para Pandhawa Sumawana pamomongi Pandhawa ya uga dalangi Pandhawa tak
kajati kanggo para Kurawa, para kawula ing negara Ngastina supaya oleh wahyune Gusti. Iki dina nek kon gak gelem balik kelakon tak sundel kuku kanca apa nek gak jeblok Tanding ana Dewa Gudha. Kasinggan dawuh dalem Sang Dewaji tanding ana Begawan Dewa Gudha. Niati tak kajati belani para Pandhawa tanding ana Begawan Dewa Gudha. Iki margane patimu nek gak gelem balik lho. Wes santer pambalangi Sang Begawan Ngampiwara Bandawala Ngayodha kelawan Sang Begawan Dewa Gudha enggaling sinarita gelising wong kang pinuju akandha umpami tiyang bebrengkes mecetat biting nglingkap godhonge Begawan Dewa Gudha wigar yetna dosa muka sumawana Betari Durga. Sehingga dawuh dalem Sang Dewaji Begawan Dewa Gudha sapa? Yatmada Samuka ingkang sampun kundur dhateng kubur Gunung Siung Sumawana Pandya Betari Durga kundur dhateng Kahyuwangan Setra Ganda Mayit. Yen kaya mangki padhanging negara Ngamarta balining para Kurawa yen orang ganggu gawe para Pandhawa oleh wahyu. Dunya singgan dawuh dalem Yen kaya mangkono Anoman aja bali menyang Dempok Pertapan Kendali Sada ya.
Ayo nyekseni para Pandhawa oleh nguduning wahyu katentreman nentremna negara Ngamarta. Mula ayo dianakno pesta Raja Mina Anoman kula kantun winarak nderekaken paduka. Tete lole lole lole. Sampun rampung anggen kula gelar kandha wonten ing sedalu kala wau. Anggar laman tuturune wahyu katentreman. Sumrambau dhateng Dusun Damarsi. Mugi dados desa ingkang gemah rimala jinawi kerta tentrem ya raharja. Sumrambau dumateng warga masyarakat Dusun Damarsi. Den tebyaken sekalane den tebyaken bilaini. Den paringi keselamatan segawara rezeki nunatura saking paring Gusti Allah Taala. Wonten tirta pandang-mandhap saking swargine Allah Taala. Nurunaken rezeki wonten ing Dusun Damarsi. Monco pating Dusun Damarsi. Sineksenan kaki Nyai Danyang ingkang mengku Dusun Damarsi. Sineksenan kaki Nyai, sineksenan geter kelawan pater. Tancep kayon, Slameto sinanggap, slameto sing ditanggap, tancep kayon pindho paripurna purnaning penutup.